minangkal bu unggul juritmu munggah bandamu kakak mbah ora idep ra caturan karo kowe aku walah yo ker muga-muga unggul juritmu Bratasena Bumi konjeng langit samudra kelap katon oh Sigrapala kang tumingal prang jambu samya medali ler tatet wleting kata tawanggung mangun saniti benjang sangat jimijil benjang sangat jimijil benjang sangat jimijil latinya medali wuwus ngger Karta Marmongger wonten timbalan ingkang kadhawuh Sang Patih Harya Sangguni wis cetha apa sing dadi dawuhe ya kuwi mau ramamu Pendhita Begawan Durnana ing Sukalima ya kuwi mau Bratasena wis budhal ana Gunung Candramuka kowe minangka ya kowe mau bocah temenggungan ana ing jajaraning Kurawa kowe kudu tanggap ing sasmita prayogane pripun ketapna wadya bala sanggiwaning para Kurawa nututi ya kowe mau nututi tindake nututi lungane Bratasena yen Bratasena ora Candramuka yen ora mati ana segara Minangkalbu para Kurawa kudu saguh mateni Bratasena ketapna wadya bala ya nggih nggih lajeng bidhal benjang menapa natapa bendhe pisan dantan loro kumpul ping 3 bodol sedika ngestaken dawuh Sang Patih Sigra Hanata Paris nyawiji kumolong tampyak gumregut lampahing pinarung krapyak patang apeke ku malar ngepeki sorak ing gumuruh Aja lali budhalmu kaya Maesa Lewung ya ngger sedika ngestaken dawuh paman Ya